wis sisan dadi. Lho alah. Nang Juli ta iki mang. Oh, sakane jaran kepang tiwas aku gawa sapu duduk iki mang. Sisan dikidungi. Waktu komersil. Pancene gak enak wong dadi rondo taliyane dirasa yen ana tamu lanang mesti curiga disangkakno tumindak barang sing pikiran dihina kahjane ala tanpa rupa nek ana bojone supaya wong wedok ono jine nek wis dadi bojo kudu sing rukun ala lan becik aja nganti gitu. Rumah tanggane ayo disungsun bisa awet nganti turun ojo sembarangan senajan olo tanpa rupa pokoke neriman iku wong wedok kenek gawe ringan ayo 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 ya oh ya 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 ijo-ijo kok molak molo nek sing abang
bosen ilang nek ana kembang budak nek sing abang nok ndukur kotak mulo gak mampu wis anak-anak uber-uber prawan keserempet ana kembang melati tuku kemeja nang pasar turi aku heran delok arek wedok saniki metu Joko padha memeti ana kembang keter kembang jambu dipangan uler prawan saiki mas lakok pinter rupane ayu nek turu ngiler cekap senanten atur kula saen boten emporong kerasa saen boten doang bagus dorong kerasa aduh mbok ambek aku mengges Dek, tak ewangi kaya ngene. Ya paribasane wong mangan sego timbangane sego rawon tok ya gak kaya sego pecel. Masih gending ya ngono, diantar jula-juli kok mblenger. Digawe ijo-ijo. Sapa rumene diundak ambek bos sapa ngerti. Pancen suarane sampe kaya gluduk ngene rek. Timbangane turu sore-sore, tak ewangi ngidung jula-juli tak terusno ijo-ijo. Masa kenek meneh dodol. Masa kenek meneh kaget ana dodol ijo-ijo. Dodol ijo-ijo. Ku sapa rek? Wah iki panganan iki. Wah iki pancen rezeki kenek-kenek anjene. Mlaku awan kepethuk arek dewok. Bapak tak gawe masih dewok wong iki gak ono. Jadi melok kene bekak melok kene. Termasuk warisan. Dik, malah napa sampean niku? Gak lapo-lapo. Lah kok ngguyu ijenan mawon? Iya, Dik, timbangane belajar gendeng gak iso. Lah nggih, wong mboten ten ewange kok ngguyu ijen-ijenan. Mong golek ewang napa? Lah dolek ewang lah sampean iki napa percaya? Lah napa kula sampean jak ewang? Lho, lah nggih. Napa sampean sik kula niku? Don? Napa sampean kok sampean jak ewang? Arek kula. Kok iso ngarani arek iki lho? Lho sampean lak sik enom ah. Lah arek ah. Nggih. Nggih, napa? Arek manukan iki. Sampeyan pun sembarangan lho nggih. Ngilokaken wong arek manukan iki lho. Lho, belajar kenal kok, Dik. Kenal niku mboten ngoten. Nek napa? Kenal niku sing alus ngoten nek ngomong niku sing aturan titik. Lho niki wae aturan kok. Napa saya manukan niku? Ana adae manuk niku sih? Mboten. Lah napa? Desane manukan. Desane ta. Aduh lambene nyadi sih. Aku wedi ae, jange nyopo wedi. Wedi petana wedok mulat-mulat nang sampean lan apa. Sampeyan ro ah, mulat. Napa? Mulat tiro ta? Nggih mboten semerah sih. Mulat iki weteng luwe. Anggite nak diarepe wong wedok ngono ta? Lho, kula boten nyenggol sampean niku lho padane kemanisen ta gantengen ta yok napa? Kok nyenggol-nyenggol. Nek manis e mboten tapi sedep. Turu kula campur terasek. Sampeyan sinten arane? Sampeyan tanggal jeneng kula ta? Nggih. Nggih sampeyan kenalaken jeneng kula Jasmani. Lho alah, wedok-wedok jenenge Jasudan. Sampeyan niku lho. Pakaian niku sanes sarane wong. Kok sampeyan nyeliwar tanya napa? Jasmani, krungu ta?
Aran. Nggih. Sinten? Jasmani. Wis krungu. Sinten? Jasmani. Lah nggih niku wau. Ngomong pun banter-banter sakaken tuli ta kula. Beke mboten krungu kepeng sampean. Lah kampung sampean tepu ndi? Desa kula ta? Nggih. Sampeyan tanggal kampung kula lan apa sih? Nggih, mboten napa-napa benjing kula parani mriku ngoten. Niku lho ngen kula tandes. Tandes. Nggih. Tandes kidul napa lor? Kidul Kang Tunggal. Tapi kok ngalor? Sampeyan ku tambah blakrak kok nek ngomong. Lho. Dijak ngomong tambah ngomongnya gak karuan. Sampeyan ku gendeng tanya napa ta senting. Lho, sampean gendeng-gendeng kula nih. Kebimbang. Kebimbang bae. Ya mboten ana apa kebimbang sampean ndelok potongane, ndelok praen apa. Wong ni wedon niku nek nyeladung nggih mesti kebimbang. Kaitane nyeladung ku sese ndesek. Sampeyan jenenge sinten sih? Nun? Jeneng sampean sinten? Temenan ta? Lho. Wong sampean non takok jenengku saiki ditakoni kok gak ngaku lho. Jeneng sampean sapa? Iki rada merangsang iki. Nek Wis takon. merangsang. Nek wis takon jeneng ini berarti wis rada kepengin kenalan, nggih. Lho, nggih kepengin kenalan. Jeneng sampean sinten sih? Hasto Marbi. Ndelok potongan jenenge kaping jenengen niku. Lho, jenenge sinten? Nggih niku wau jeneng sampean niku kapiken. Lho, kula nate nonton Hasto Marbi. Niku lho, sing bener ditangkis. apa? Aran kula Nggih. Sokran. Sokran. Nggih. Oh sing biasa nyolongan niku. Nggih ta? Enak. Sokran biasa lare nggen kula niku nyolongan niku arek cilik niku. Oh, arek cilik ya? Nggih. Aran kula le sakniki. Sampeyan le sinten? Aran kula ganti Sorokan. Sampeyan pun sembrono lho nggih. Sampeyan Jasmani nggih. Apik ngoten lho. Jasmani nggih. Jasmani. Laire dina napa? Napa? Lho, lahir- Napa Dek takon lahir barang niku? Lho, lak dicocokaken. Lho kok iso cocokaken niku lho. Kula rebo paing. Kula ta? Nggih. Mboten kula wedi nek sampeyan gunani. Lho, kula napa gunane sampean? Lho lah apa Dek takon weten barang niku lho. Sampeyan ku sing genan apa nek ngomong niku? Lho ngeten kula takon wet tambah kurang ajar Nek takon weton niku, nek mlaku niku kudu pun ditebaken wetone. Nek enten napa-napa niku lho kudu bruk montor. Mboten kula dedaken teng garai sampeyan gunani ngen. Mboten. Peringisan. Mbok ngene iki Waduh. anu, kula niku wae sakjane mlaku-mlaku kelangan dhuwit lho. Nah, Kelangan dhuwit. kowe iki gak enak iki. Mesti sampeyan mang nemu dhuwitku ayo. Gak ora dek bringas-bringis Lho ta. sampeyan ketara guyang-guyu pethokan aku mang. Lho, guyu kula wong kula rada sijin e. Dhuwit kula ilang ya jange Pak Beto Pinten, Cik? ilang kabeh. Lho pinten? Nggih ilang niku 1000 karene iki blonjo. Pun tak ketok kula sukani mawon pun. Sakniki kula malih mlaku ya, mbok sampeyan sukani, sampeyan enggak daya terus Oh, ya. dinimangane sampean mlaku. Lah nggih. Saken nggih. Lah ngesaken ta sampeyan nek kula ndelok kula mlaku niku. Supaya mboten mlaku, supaya cepet nggih. Nggih. Melayu mawon. Sampeyan niku. Kesukane Nggih sampeyan utangi dhuwit mawon pun. Nggih. Kan kula sahuri. Lho, Sampeyan niku guyu lho. ha. Le. Nek wedek nek ketok buka dompet ngene iki guyu. Lho lah nggih, sampeyan niku ketara delokane lemune ngene mesti dhuwit akeh iki, Oh, ya ketara. napa? Niki napa niku? Lah nggih, niku napa niku? Bokong. Ah. Dompet. Lah nggih. Sukani 5.000 man nggih. 5.000 nggih matur nuwun nek 5.000 syukuran. Susuran apa? Lho lah nggih kula nek di 1000 sampeyan sekali 5.000 nggih syukuran pundi? Kula sukani 10.000 mawon. Nggih pun purun. 10.000 nggih? Nggih. Benjing sampean balaken 12,5. Manis entai apa? Sampeyan nganakaken dhuwit ta? Boten lah napa Lah niku wau. Boten. Niki. Napa? Kula sukani 1.000 nggih. Wah, modern maneh. Mari. Sampeyan niku sing temenan apa? 1000 niki. Peringas-peringis. 1000 niki tempune dhuwit sampean ilang. Lah nggih, Niki 1000 sampean trimo, sing 1000 niki nggih. Nggih. Lah, kadang sampean ilang blas ta? Dhuwit. Ilang Boten nggih. titik-titik mboten enten. Mboten enten. Pun 1000 niki sampean beto. Temen sampeyan pun ikhlas. Nggih. Dek 1000 niki. Nggih, tapi Kula beto. arisan kula sampean bayari. Arisan kula seminggu Mboten pun petang niki. ewu. Oh, mboten enak ati. Kula balaken Dek 1000. Lho dibalekaken. Mboten purun kula. Nggih. Pun ngeten mawon dhuwit 5.000 sampean beto nggih. Benjing kula lamar sampean. Nggih. Benjing kula lamar. Lah napa emang ngelamar kula? Lho, ngelamar Doro. Oh, yang delok potongan sampeyan nyambut gawe napa sih kang ngelamar kula niku? Lho, kula sopir. Napa? Sopir. Sopir. Sopir proyek. Ah, kula niki pun ipat-ipat. Mboten purun kula dirabi sopir. Sopir niku biasa mampir. Angger warung niku diampiri, mesti bojone kata. Kula mboten purun. Lho, mumpun uyah diuyahi lho. Lho. Kan apa? Pun dikebya uyah padha Lah asine. mesti niku. Angger sopir iku mampir ngoten ta? Nggih. Ah, mboten kena semonten. Wong kula niki mboten ate mampir-mampir, kula niki lugu kok. Sampeyan niku temen ta? Lho temen. Lugu? Lugu. Nggih, sampeyan sumpah sih nek lugu. Tenan nggih? Nggih. Kula Kenapa? lugu kok disumpah nek. Lah nggih Kan sampeyan. sumpah lak maling ngene.
Nggih, Dik, kula niki lugu ngoten. Anek kula mboten lugu mandar muga. Lho mboten Disawat glugu ngoten ta. Lah sampean jange kepengin ngrabi kula niku, kula nek kepengin sampean semerap. dadi bojo kula pun kuwatir. Ya Mengko napa? kula pasaken patik. Ora napa paten niku nggih mboten seneng nah nek kula nedhi napa-napa sampean turuti sih. Kok kula turuti pun. Lah nggih kula nedhi mas-masan, sampean tembasaken nggih. Nggih, mas-masan kula tumbasaken. Lah nggih klambi sing apik sampean tembasaken. Nggih, pun. Nedhi napa malih? Nggih kula nedhi TV. TV. Berwarna. Nggih. Sampeyan tembasaken. Kabeh sampean total mawon. Total to. Loh, jumlahe pinten? Nggih Kula tukani dhuwit. Mboten semerap. Pun anu sampean jumlah kabeh mawon pinten? TV, klambi, mas-masan, kira-kira pinten? Pokoke kira-kira nggih mboten sampeyan entek 1 juta. Kira-kira 800. Nggih 800. 800.000 nggih? Nggih. Kula nyukani sampean 800 nggih. Nggih. Duwe paman niku. Iya. Rimisan ya. Tambah Sopir jalur dhuwit 800.000. Sampeyan pun ngomong sembarangan lho nggih. Ada yang menyandak-nyandak paman. Sampeyan ngekek dhewe aku pira, Kok samuni paman-paman iki lho. Lah nggih sampean nyedhi dhuwit sampe 800.000. Lah masih sampe ngomong sak ngomong apa? Ampun, Sampeyan ngoten. ngerti, kula niki nyangoni ponakan kula dhewe 100 repes iki. Kok jaluk malih selawe. Sampe 800.000. Wow, dudu sana dudu katan jaluk dhuwit 20.000. Lah sampe malah jare nari. Jare nari aku ayo, jange ngrabi aku. Gak kenal diululu. Gak kenal dulu. Terkecuali nek sampean pun dadi bojo kali kula, nedhi napa kula turuti. Mboten katene kula mboten seneng kali sampean. Nggih, nggih. Oh, durung dadi bojo omongane wis ngono nyandak-nyandak paman barang. Iya, iya, Wis gak iso. Iya dadi bojo lho kok kuwatir. Iya, iya. Kapan nggih? Ndelok potongan sampean iki delon. Ala bangkane dawa ngene panganane ya sak pirang-pirang. Iya, masih dadi tukang potong aku ya gelem bapak ta. Kepingin nyeliwar. Pokoke dadi bojo ngono mboten napa-napa. Nggih. Wong bangkane dawa panganane mesti 2 kilo amblas iku. Ya, masih dodol kilonan nggih turun. Nggih pun. Kepingin sisian. Nggih, omahe tandes nggih. Napa? Kula parani mriko. Mboten. Kula mboten poron. Iya, masih dodol banteng gelem. Ora napa, kula mboten seneng kali sampeyan mboten katene. Kon nyedhi-nyedhi lho, menjawel-jawel. Oh, iya. Sampeyan kon kula lapuraken lho nggih. Oh, iya lapor ya. Tak celukno wong kampung cek kapok. Awas kon ya. Napa? Awas kon ya. Napa kok awas-awas? Lah iya nek gak awas tak tiba. Ngancam ya. Ate ngancam ta? Tarabi gak gelem. Awas ana dina jemua lagi cemelorot teko wetan, aja kaget kon. Napa niku? Lentang alih. Irunge koyo Petruk. Irung. Napa irung kula? Oh, jas. Lho. Oh, jas maning. Ah, wong lanang gak darpung wedok kok koyo ngono. Kon tak tutur emak kon ya. Kandhane napa? Kon tak tutur emak. Arek wis gedhe kok sing mak-maken. Kon tak tutur emak gak ditukono gelindingan kon. Gak diisin. Kan, ya? Wong lanang gak diisin ono glibet ae delon gak diarepin glibet ae. Gak mikiri. Biasa wong lanang ngono biasa nggodhong wedok. Ya lah apa gremeng ae. Lho, Malah aja kecek sapa grombol kono kon iki. sampean niku lho, sik tak tolo. Sampeyan iki tak enteni gak teko. Aku sampe digodha arek lanang kumang lho. Mampir nang Dria kuwi. Andre nang omahe sapa? Kanca lawas iki. Kanca lawas sapa? Tapi kacamata ilang ya. Lho, kok iso ilang sampean tas nyolong? Gak ngendang lek gak nggae kacamata jar kurang ajar. Lambeke mripate gak pate awas sak tolong. Enggak kon tak delok pringis-pringis kon iku ndudono untu mesti koyo genteng iki. Kon apa guyangi teko ngono. Kok iso guyang-guyang ku man nyelatu arek lanang iku mang. Lho kok dikudo? Iya. Kok sembrono rek? Lah iya. Mosok karo nek bose. Mamula aku malah isin ta. Aku mah sembahyang karo sampean gak teko-teko. Ngene Aku lho. sampe digodha arek iku mang. Kon nek dikudo wong ya, kon niku empeten ae. Dadi wong kudu guyu Apa? lambe sing nisir ku cokoten. Cek arek cek gak sembrono tambah nggih. Apa malah mbeku tak cokot tambah dek mempeng yang gitu. Sesuk lambeku tak pedhot dhewe lan. Marang lambe sing dhuwur cokoten nek kono menteng cokot ning dhuwur wedi. Trimakno karo herder. Oh, kok Jadi tambah cokot wedi karo ngono lho, arek wedi. Kayak ketang ngono lho, ya. Sampeyan kok ngono gak tolong medeni aku ya sampeyan niku. Ha cek wedi. Cek gak sembarangan wong. Lek sik kudu guyu ae. Wis lambene Apa? seumur. Aku tak ilung. Aku mang ya wis tak jarno dek ngomong Ya apa? dhewe. Ngomong apa, Dek? Tak celatu mang. Marine suwe-suwe mbok nyandak emak-emak ning ngono bareng sik emak-emak sih. Oh, arek saiki arek iki saiki ya ngono. Nangis. Nangis. Ang durung sunat ya wani ngudar. Lah ya wong sik mak-makan kok wani ngudar. Maro-maro tak celatu dan dek nangis man tak kandhane emakku lho ya hari ngono. Arek sik cilik aja adik diladeni.
Wong arek kadang-kadang rokokan barang ngono lho. Gak aku mah tak delok mang gak rokokan iku ketara nek kanthi dhuwit iku mang. Soale durung luru otis. Saiki biasa kok kepengin rokok luru. Wis saiki aja kadek kena pengaruh wong njaba. Apa sih? Karo aku iki lho, terusane apa? Iki lho, omah bapakmu tak dandanane dhisik. Kok iso dandanan? Perkara omahku gampang, sing penting ku sampeyan iku takokno nang ngene wong tuaku. Iya, perkara tahun gampang. Sebab kuwi lek wis dandani perasaan wong tuamu lah. Ya apa lah. Dadi kan leleh. Jangan anak didagang boleh dibiokno ngono lho. Masa nang anak-anak didagang nang sapa? Lek bakal mantu iso dandani omah iku lak seneng. Wah, mantuku rek. Kaitane bener meneh lek kadol ya, Mbok. Biasane ngono. Kondo. Terus sampean dandani omah dhisik. Yo kondo karo mari omahku mari didandani terus sampean nglamar nang omahku. Wis kondo bare ayah yo. Ayah sapa? Sampeyan kok malah ngono. Bapak ngono lho kok ayah iku. Lah yo ambek bapakmu kondo. Pak, kula ana wong nglamar rene Trimon. Pokok aku lek gak nguk sore ya meneh. Temen ta? Yo aku kate dodol iku lho sik. Dodol apa sampean niku? Aku lek duwe sapi rong pasang. Oh tas iku tak kandhani kon. Lho aku iki duwe kebo loro. Lho, kebo loro iku momot genteng. Ndas apa? Si isuk gak apa-apa, si adem ya. Bareng wis beduk, kebo lak panas ah. Bareng ono kali, kebo iku ngelosor nang kali. Wis tak penggak-penggak kena itu grabak-grabak genteng ajur. Sampeyan ku yo opo sih? Ya iku aku. Lah kebo iku malah apa nang kali iku? Kebo lek si adem lek si betah. Kebo lak gak betah panas. Bareng beduk panas, wis masih duduk dalane ketok kali njegur ae. Dadi genteng nglirone 3.000 aku. Tapi saiki nek ngono ya apa terusan? Wis gampang. Aku mulai ya. Iya, marno sing dhisik tak kandhani kon yo. Sing dhisik apa maneh? Ya pokok cerita terus ae. Lho, perkara kebo tok aku. Ono krom nonton kebo sik isu. Bareng awan-awan didik panas. Sisi tuk mbedat tak culno gak kuat aku. Sing loro mbedal pisan, ngalor sing ngidul. Aku sampe nangis tak golek dadak nglumpuhno kali dinaya kok. Sampeyan iku sing temenan ae tolong sampeyan ku nek ngomong aja guyon ae ta. Sampeyan ku nek ngomong karo aku gak tau nang temen ngono. Kapok aku lak nduduno donyaku, Adik. Lha lah ya aku wis sero nek sampeyan ku soge ngono lho. Mulane aku gelem karo sampeyan. Wis saiki wis gathik anu kebo aku prei aku. Sampeyan saiki wis gak ngurusi sapi. Ngurusi sapi. Genti maneh? Iya sapi iya. Lah sapi ku sapa? Tangan sapi saiki men. Enggak, sapi lak buruku. Boro sapi ta jenenge wong. Yo sapi sing golek buruh aku dadi buruh sapi ngono lho. Wah, wis ngene Dik yo. Iki mangkane aku kepethuk awakmu mangkel mergo dikudu arek. Saiki aja nek metu-metu. Kondo bapakmu lek engko aku tau meneh nglamar ono. Nglamar temen Cak Tolo ya. Aku suwe lho Cak Tolo cinta karo sampean gak jane ngono. Wis aja mlaku kok sikilmu melencet. Lah nek gak mlaku sampean gonceng ya. Lho sepatuku gawe. Sampeyan ojo ngisi-ngisi no wedok po. Sepatu lanang kon gawe sepatu wedok ya apa? Sepatu jengkel. Waran hansip kon ya. Wis aku gak sampe sangoni ya. Wis iki gampang ono pira kon? Ono piro kan jedek blas kok. Jange utang. Aku jange utang. Sampeyan iku ngoyang wedok ta? Engko takono kendang cilik warang. Dadi apa takon kendang barang iku? Tagi narek ndriya iku ya. Sampeyan ngutangno ta? Iya. Enggak biyen dismayani. Wis aku tak mulai ya. Wis mulai lho. Temen ta sampeyan ku tego temen karo aku ta. Iya, wis ta budal lu sik. Mulai lah aku Cak Tolo ya. Liwat andil aja. Iya. Awas keplese. Kok nang aku liwat andil terus njegur dadi bajul lho. Tak delok kono gome. Jare wong kono gome iku daden-daden. Cuma wis lawas aku sumpah bareng. Jangan tak tukono gong. Suarane enak cuma yang mbliut ae. Ya larek mulai. Urip ana nggone desa iki pancene ya kudu ngerti. Wedhus situk dadi 20 tak dol tak tukokno sapi.
Sapi tak dol maneh terus tak tukokno sapi powan. Bareng sapi powan iki pancene nek meres ngene sedina le 5 ngumplung. Lah iki tak peres sedina gak metu apa-apaan bareng tak delok dadak tambah kaku dadak sapi lanang. Mangkane kok tambah bareng tak badak kok gak metu. Lah kula paling dewa. Wah, wis maring wis tak dol ya wis nekat wong awak dhewe biyen ya cilik aku ya wong tekun. Mari marisi pekerjaane bapak nyunat. Ya nyunat iki pancene ya lumayan ya gak ngergani. Nyunat situk ngono wong nyunat ya disangoni 5.000. Kadang wong loro 10. Saking kerepe oleh wong 12. Bareng saking akeh wong nyunat aku dhewe gak kok bersunat. Waduh. Lah iki winginane ya ngono wong bolak-balik angger nyunat rene diluk waras tak sunat waras dadi berarti jodoh. Mergo awak dhewe lare nyuwuk barang. Tibane dadakno jarane waktu iku kongon nyunat pisan. Iki sing sedih. Duwe anak situk iku ya wis koyo luput sembur. Jane ya nduk omahe rengang-rengeng. Arek iki jange kumat ayo. Arek iki nek bolak-balik ngedonye dan sesuk dadi ning wati arek. Wedi ya. Oh, tak golang girian greget. Lah apa Pak sampeyan iku ngomong ijenan iku? Lho gak ngono, jarene kok ngecreh kok ngono iki. Ngecreh. Masih ngono Pak, di sama tangga ya gak pantes. Gak pantes awak dhewe iku saiki lak nunut. Nunut apa? Golek kader gak melok maneh. Sampeyan iku Lah kon iki nduk jero ya gremeng. Kon iki cocokno mek gamelan nyongo nyuro. Kon ero kidungan nyongo sih. Nyongo iki tibane 5 mek 1. Lah nek nyuro loro ambek 6 ngono lho. Lah wong kene pancen sindene somom lho Pak. Kok sampean tuturi iku lho. Lah iya tapi umum iku lak nduk daerah ndi? Nyatane kon yo durung tau ditanggap nang Nandi. Segoro Kidul ae. Lah apa nang Segoro Kidul iku? Kon iki nek pangkur iki pira? 6. Pangkur ya. Sinom iku 9. Sukon mulane iki lho. Lah iya. Sun iki duktane Nata Prabu Kenya Majapahit. Lho iki. Kon harusnya lakon Joko Nursasi. Apa Joko Nursasi? Lah iya ngono. Apa? Lah iya iku lak guban. Lah iya. Sik kon iki momong gawe gending lak ono ah. Nek Gending apa sih, Pak? Widosari. Lho ya. Terus renyep Sampeyan sinom legondang. Sun iki duktane Nata dung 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 den. Jelang. Lah ya. Lah ya sampeyan nuruhi sih Pak, wong aku ya Asmara gak iso Ndono. kok. Lah iya. Anjasmara rimame. Lah ya. Suara sampeyan ya tibak ya enak. Lho ya pung tau gendeng. Lah yang ngono sampean ben kok ya kok gak anu sih Pak, suara sampean enak ngono kok gak dadi sinden. Lho lah aku ngepur terus dalam markaban gak muring-muring. Terus Lah saiki ngene, wong rene kon iku ya bakatmu seni. Salurno. Mergo nek wong seni iku nek terus duwe bakat terus dijarno ae, suwe-suwe mengendap. Penyakitnya iso dadi kanker. kok iso sih Pak sampean niku. Lah iya ya wis lho Pak, tak salurno ngene kanca-kancaku ngono Iya, lho. dadi Aku iki malane ya jange belajar maneh supaya tanggapan iki ya cek akeh ngono Iya, lho. dadi- Nek akeh sampean enak apa dhuwit ta? Heeh. Dhuwit kuwi ya sampean tampani. Lah mas-masamu lek sik ono kabeh. Ya siapa Pak, nek gak apa-apa. Iya, soalnya iki rendeng di. Rendeng ya sampean doli ae ngono kok. Dadi tekmu sik ono. Si ono. Teksi engko nang teh, nek entek apa kon cukur. Lho, apa sih cukur? Gak ngono iku lho. Tidak, tak usah dicukur. Sampeyan ngomong apa sih, Pak? Ngono gak. Ngono gak Iso ono. ngomong. Mas masang usah nyanjak Lah iya, cukur-cukur lho. sik engko entar sih nanti cukur. Rambutmu lho. Oh, rambut. Rambut Wis ya saiki dipotong cek model. Cobaan saiki. Sampeyan kepengin suaraku Iya, lho iya, ta? nek gendeng kosongan Suaraku tak kasetku. Suaramu. Suaraku. Sampeyan kan ya kudu belajar lho ya. Hah? Kudu Lho melok iya. sampeyan. Sik kon
Apa? Si aku tak nyoba iki lho Pak Nyoba suaraku apa? ya. Oh. Sampe rungokno ae. Iya. Ya. Apa sih? Enggak apa? Banjiran cilung. Oh, Mbang Cilang-Cilung. Ya ngopi ana tanggapan. Lah ini lho. Bang cilang cilong koceng kerang melang-melang. Bang cilang cilong sawangi rambutan balong. Bang cilang cilong koceng kerang melang-melang. Bang cilang cilong sawangi rambutan balong. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belajar kucinge melayu. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belang aja kucinge melayu. Iya. Iso Pak iku Pak. Ya, Pak. Sampeyan niku lho kok Lho, kebong is- itu sih Pak. Lho nduk mburi wis oleh calteran iki. Wis tanda tangane kon jadi Cana Semarang mencak kandak. Temen ta Pak? Iya tapi mangane man dhewe-dhewe. Lho, ya reganane silarang sih Pak. Kaset iku lho Pak Eh? silarang ngono lho. Aku Iya. cek umum ngono lho mlebu kaset. Iya, makane iku apa? Nek suaramu iku cuma mangan-mangane diatur, Suaraku mang rada serak Yo ya. minir. Minir. Lang iku ya apa sih Pak? Isane suara enak iku Pak. Yo ojo mangan Sirikane apa? rujak, Lah iya. rujak. Rujak. Terus Iya. gorahe apa Pak? Eh? Gorahe ku lho Ya, apa? biasa pokoke kon niku kudu mangan dikurangi. Mangan dikurangi nak luwe Pak. Lho kena bayar arisan ngono. Samane nek ngomong sing temenan ta Pak? Niku. Oh, nuturi Ya wong anak seniman kok. iki pokoke sing penting yo menjaga kondisi. Kondisi. Padane panitia ya Pak, arep sampe nanti muni kondisi barange. Wis pokoke endi sing ono melok ngono. Sampeyan niku apa Pak? Soale gak ngene kok pensiun pasti satru mbak Rara. Kuwatir ae gitu. Pak, sama yo ngono Pak. Sampeyan ku mbok ngewangi anake, mbok poso-poso. Anake ku cek umum ngono lho dadi sinden. Lah apa wong umum kok para poso iku gak iso. Lho, Ya prestasi. prestasi apa iku? Iya, dadi Eh? ya latihan sak bendina iku sing penting. Nah, sampeyan yo gak nguruki aku. Jadi saiki ngono kok. gending-gending saiki ya kudu kreatif. Lah saiki sampean muni ngono, mbok saiki aku ajarono, sampean isone Lah kan apa? kurang apa saiki mamane? Lagu apa ae? Lho, ya lagu sampean sing anyar iku. Ya lagune tak dipadukan turune. dadi orkes Melayu sing umum dipadukan mbek gending. Dicampur. Lah iya, nah sampean iso ta nek iso lah kene. Campur ngono. sari ke lho. Lah iya, apa sampean isone? Tapi mari cak kantor terus neluhan. Saya niku mblara kok, Kalau aku Pak. bingung iki sing ndi. Terus Lah iya, saya Pak. akhirnya ya kumpul maneh. Bareng kepethuk waras ta iya. Lah pancen wong koncone kok gak Iya, petak. ngarane kanca ya wis biasa ngono. Pak, sampean anu wis mangan ta? Hah? Wis mangan. Ya ngrungokno kon tok mang boleh luwe wis. Lah ya saiki njaluk ngombe ta, ngombe dhisik mari ya, Pak ya. Biasa wis. Ngombe ya. Ngombe kopi ta, ngombe susu. Hah? Kopi ta Kok susu. keliru
susu sapi lanang maneh. Kak, kopi ya Pak ya? Ya, kopi. Kopi sak sendok. Gula sak sendok. Loh. Banyu sak sendok. Gak ngono kok nggawe pelis ta ya apa kono. Lah ya nek gawe kopi lak ya ngono sih Pak. Wis kopi biasa iku lho kono iku. Ya kopi. Jeneng Mulin Mario aja jasmani. Diles apa? Wong-wong ngomong jasmani ku lanang ngono iki. Lah sampe biyen apa jeneng anake? Lah Aku sampe biyen dhewe duwe ta sing kanca jeneng. akrab, kanca saya sekata. Jenenge jasmani ngono lho. Biyen iku arek pelayaran karepku pun tak jenengno iku ati eling kancaku. Dadi aku nek turu ya kumpul wong loro ambek jenenge jasmani wong lanang. Dadi paling aku nek eling jasmani ku eling kon paling. Lho. Samane aja ngono Pak, nek setan dadi lho wong anake kok muni ngono. Lha apa? Setan kok. Tambah setan kok didu niku. Wis Pak ya tak kene ngombe Iya ya. wis gak ngombe Lah kono. kene lho Pak, jangan Iya. Arek sakmono gedene gak payu rabi. Iku biyen mbok arek longgor. Lah nuwun. Lho. Lho monggo. Nggih. Saya mlebet mawon. Lho sandale sama damel. Lho mboten lah. Lho gak sandalan sih. Kula dekek njaba sandal. Saya mlebet. Monggo pinarak. Lho sampe lho nggo lho. Sing minaraken lak kula. Lho lah nggih padha mawon kula nggih pinarak. Sampe lho nggo. Nggih. Terus sampe kok ndelok jam jam pinten? Kula mriki enten damele sak nami sampeyan sinten? Nun, Nami sampeyan sinten? kula sing di omah. Aran-aran. Lah teng ngarep nek ada tulisane. Boten kula waca niki. Lho, ya apa tulisane ngarep enten. Napa tulisane? Nirwana. Oh, nggih ngeten Pak Nirwana nggih. Lho, Pak Nirwana. Jeneng kula Kancil Sutikno dari Surabaya. Surabaya. Serba. Surabaya. Serba. Surabaya. Surabaya. Kancil ini. Nggih. Ngeten Sampeyan Pak. apa sing ngidung-ngidung biasa? Sinten? Sampeyan. Nggih. Oh, pun gelek cengkoke gawe samin. Nggih. Mulane kula le niki. Nggih. Nggih. Latihan mawon ta sian mriki. Nggih. Latihan nak sampean nggih. Nggih, latihan terus. Niki wau kula mriki nggih sepisan samban, kaping pindho nedhi sewani tabuhan niki. Sampeyan sele mboten sampeyan sewani. Sing Sabar rengeng-rengeng niki, Mas. Nun, Damel rengeng-rengeng. ngolah nopo sih wong kaset. Oh, kaset iki, Mas. Kaset kosongan. Oh, kaset kosongan nggih. Nggih. Oh, bener nek ngoten. Soale nggih nggih nek praktek niku arek kula kelompokaken ya kudu dimasak-masakaken apa. Oh, Nek mboten mangan nggih ngrasani enggak rokok kaget rasane. lho niku sampeyan masakaken nggih. Nggih. Masak napa mawon? Nggih, biasa. Jangan asem. Oh, biasa jangan asem. Nggih. Lho sampean ngriki niku ngurus panganan tak? Lho, mboten kula mriki ajenge nglamar. Lho. Ngamar. Nggih. Lho nami sampean sinten? Kula Sokran. Oh, lah wong lanang kok jenenge Painten. Wah, sampun guyon ta. Sokran kok Pak. Sokran lah. Nggih. Lah pekerjaane? Lho, kula sopir. Umur? Umur swidak Wis kliwat pensiun nih. 36. 36. Alamate? Alamate nggene Duku Kupang Timur. Duku Kupang Timur 6 Surabaya. Surabaya. Nggih. Bapake make sinten? Bapak Dut. Bapak Dut, mak. Mak sinten? Ya betul. Nggih. Lah sampean umur 36 kok untune entek. Lho, niki lak cokul. Oh, Jogo. Cek cokul niki. Niki ngeten, Dik, nggih. Nggih. Nggih terang-terangan. Sampeyan enggak ada anak wedok e? Nggih. Arane Jasmani. Nggih. Niku Lho sampean wajib. kok pun tepang ta? Lho, mau kula kok. Blater kula niki. Nggih. Pekerjaan sampean apa sih? Lho, sopir. Sopir nggih. Proyek. Oh, proyek nggih. Nggih, sampeyan nek dadi maratuwa kula nedhi napa keturutan. Nggih. Napa kula nedhi napa kula terak kali prauto Lho, keturutan. mun ngoten sampean niku. Mboten niku lho ndamel dalan barang niku. Pancen anak kula nggih pun ngomong pancene beke sapa ae Pak kok ana sing nglamar tompon ngoten. Yo nggih bener ngoten. Nggih. Nggih cocok. Anak sampean ketimbang kula kok. Oh, Nggih. pun kenal apik ya. Pun. Nggih, Wong tapi kula sukani dhuwit barang nggih iki. pun dadi bojo pun nemen-nemen. Napa? Ya tegese pun nemen-nemen. Lho nggih nek kula niki nggih cinta nemen pancen. Nggih, tegese nek kenemen. Diterima nggih. Kenemenan niku lho saken kuru arek. Lho nek cintane nemen niku nggih belanjane mesti dibarangke. Iya. Nggih. Nggih nek ngoten nggih. Sampeyan pun pringisan. Lho. Kok sampeyan iki bakal maratuwa kok sampeyan pri-prisaken. Lah sampeyan kok anu ngomong. Nggih, kula tampa lamaran sampeyan. Nggih. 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 Lah niki Lah kangge pekerjaan sampeyan niku sopir. masuk sopir Sopir proyek pun. profesional. Oh, nggih. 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 Niki kangge tondo mawon. Lho napa niki? Tondo. Ah mboten usah ngaten.
Lho, mboten urusan apa? Kula mboten seneng ken pas mburine niku lho, tundat-tundat. Undat-undat apa? Lah ngen gawakno ngene donge terus tundat-tundat. Lho, Biyen tak tukokno kaos tak tulisi barang. boten. Tulisi Niki merek grup. boten niki anu peningset. Donge saiki metu tukok kene kaose gak balekno. Iya. Niki kangge peningset. Oh penista. Nggih, niki Nggih. sing bungkusan cilik niki kangge anu jasmani, Oh, nggih. sing bungkusan ageng niki kangge sampean. Nggih nggih, matur nuwun nek ngoten. Pun dibuka nek kula dereng wangsul. Oh nggih. Nggih. Dadi terus niki dinane ken mburi nggih. Nentukaken sampean mawon. Oh nggih. Nggih. Mas sak niki ngarak nggih kenek, benjing nggih kenek. Lho Kula terserah sampean. Mun kesusu. Apa nggih jam 3 bengi purun? Mboten lak nggih didusi kramas napa. Oh, nggih. Nggih, ular-ulare wong kuno niku. Nggih, ngarak kula napa? Nun? Napa numpak kendaraan napa sing enak? Mboten mawon. Kula nari mara tuwa. Dah Nek sampean- sawangane kula kok mboten Nggih sampean ngene bemo tok niku. Lho, Bemo tok. bemo tok ini. Bemo sing kadek-kadek. Hah, nggih. Nggih. Cidek nika. Nggih. Wong kula bunaji kok elek-elek. Nggih. Bunaji. Bunali. Bunafik. Bunafik, nggih. Kendaraan Kendaraan dadi kene mantun kula dusi kramas. Nggih. Pokoke sedina niku ping 7 dus kramas. Sing atus sinten? Sampean? Nggih anak kula niku. Oh, nggih. Soale gendeng. Lho. Kok gendeng-gendeng ta yoga? Tegese niku cek encer pikire. Niki ngarak kula ngangge jagoan. Mungkin kula mboten jago sing gedhe didu kali sampean. Lho, sampeyan ngancam ora tuwa sampeyan. Mboten niku sing nampa jagone sampean. Gegeten gak tak tampa lho, gak tak tampa lho. Nggih, nggih sampean Mau tampa. mencela tak cokot lambemu. Lambene ireng jangan dicokot. Pun kula wasil nggih. Nggih nggih. Pundi yogane? Ngen? Yogane. Mpun pokoke kula mpun anu. Oh, nggih. Niki anu. Mpun kula ketuane kok. Niki damel. Nen? Niki damel anu Lah panjang. napa kate porskot niku? Lho, ae napa? Mesti teko kula. Mboten mesti anu kula tampa. Kangge belanja. Nggih nggih. Pun masuk nggih. Nggih. Lho, duwike mek 300. Yo Pak, jauh-jauh. Lho, Sampeyan Pak Kancil, nggih. sing gak ada anak jasmani. Nggih. Niku pun kenal lawas kali kula. Kula sing kula pek. Lha iki apa kawitan arek kowe? Dadari Kula nggih lamar, kita Pak. kok mencolot ta. Ngelamar. Heh? Kula ngelamar anak sampean. Lho, mbon kasep deh. Lho kasep ya no, wong kula sik umur 17 mriku umur 20. Lho sampeyan wong dengkik ta sampeyan? Lho mboten kula ngelamar, kula ndugi griya wae. Metenteng mriki ngelamar. Waduh, mpun kedisian, Dik. Lho, kedisian sinten? Mpun anu dilamar wong. Sinten? Nggih, sopir. Sopir no? Sopir sinten? Namine Sokran. Lho, Sokran sopir. Sokran nggih. Temen ta sampean Didukur, iki? nggih. Guyon ta temenan? Ya guyon ya napa sing pun kula tampa pun tanda tangan pun nggo peningset pun sembarang. Sopir nggih, Sokran. Sopir, nggih. Sokran. Sokran sopir. Nggih. Gak tak pamiti kon. Lho. Jane Dayo sing iki mung sik enom ganteng ya nglamar lah tapi terus gak ngono kok gak enak ya hati arek iki kondang ngancam arek. Wah, gak ngono anakku ge rebutan ya apa iki rek. Waduh tak olehno nanti arek iki. Wis tak kumpulno tumini ya. Sokran sopir lori gak tahu menggok kenceng terus terkenal aku iki sampai tingkat no kampung-kampung luwe-luwe nek kepethuk wong wedok Pak Sokran lho sopir lori legi ya bocah mana wedok semut iki lho semut wedok lho Ron aku turu di kerobong Ron aku supire gula dilegi. Wah, wis duwe anak ya ngono wis gak tau sapa omah. Kloyongan tok ae. Wih bapak kok ngomel ae. Wis bener iki apa Pak? Wis gak kena digugu. Apane? Tua-tua sembrapas gak kena ampas. Gak usus iwak limpo, tua-tua usus membulet ngono iki. Wis
takane percaya anak. Ah usus nek gak mbuleti lho omonganmu. Ya tapi wong bener rek menek wong tuwa, cuma gak iso mapakno dadi tuwa. Lho kok gak iso mapakno, kurang mapan ya apa? Gantian aku sing tuwek apa anake ya? Ya apa? Wong sak tindak laku nyontoni anak, ojo ngono carane. Lho salahku apa? Lho gak krasa peno. Lho lha iki apa? Wong lek gak maju ya ngene iki lho. Are saiki iki wis teko gak tau ngolehno apa nyelatu gelek ngene. Iya, soalnya mak nang desa, sambang nang mbah. Iya. Mben mulia saiki enak peno, berai, rambutnya digondol. Lho kapan maneh? Lah iya tapi ngerti aku, peno ojo ngono, golek liya mesti gak iso ngrebutne anak. Lho, dikandani. Oh, kau niku aja. Kandhani. Ah, iki gak genano peno iku. Genano lha apane sing mbok genano iku? Mulane wingi gak mulih, ngono carane, mbok ndelok-ndelok. Nginep pancene aku. Lho lah iya, kesenengan peno. Lho ate gak seneng ya apa? Lho, geger iki, geger ta? Lho. Apa seneng nek wong tuwa geger mbek anak? Apa ngedu pucuk ilat ta iki? Lah timbange dipucuk ilat ae didu pucuk lambe. Ojo gak guyon lho temen-temen lho iku lho. Oh, lah aku guyon ambek anak lho gendeng ta. Si pomo sirsiran peno dipek wong ya apa? Lho mangkel aku. Lah mulane, wong ojo nggawe cuane atine wong liya. Ojo nggawe kapitunaning bangsa. Omonganmu, aku nak sampe duwe silsilah dipek wong. Lho, dadake wangi loro, pati. Lah iya, aku ya ngono. Timbang urip tak pilih matri. Mati. Kok dene mantri ya sing. Oh, lek ngono peno iki sing ngapik sirsir aku. Aku malah nglamar. Name Pak Kancil. Bareng-bareng nglamar wis kedhisik anak. Disikan sopir jenenge Sokren. Sopo maneh? Peno iku hidung belang. Hidung belang. Kaya basman hidungmu. Kok niku ngipi ta ya? Lho ngipi apa tas mulai teko. Kon nang mulai liwat ndi kono ora ketempelan kon niku. Aku mulane gak ngajak penong lamar, tak disiki jare kedisikan wong jenenge Sokren. Kate kok pede wis sirsir aku. Masih ngono aja merem Pak ben iku. Ngomong saenake dhewe, aku iki wong tuamu. Kok rumah sama adikmu ta ya apa? Lah ya penong lamar ta gak? Lho. Sing nglamar iki sapa? Ah iya, mukir. Are iki arek gendeng kae. Lah aku nglamar iki lho, aku iki rabi maneh iki lho. Lho gak jantan peno iku, sing jantan wong iku. Ya aku rabi maneh, kate apa kon? Buanteri rek. Ayo. Goblok ta yo. Jantan no. Ayo saiki lek peno pancene gak nglamar ayo dinyatakno name Pak Kancil kono. Ayo. Ayo temen wani sih. Lho, apane? Lah gak wani lek. Gak wani ndredeg kowe. Aku iki durung ngomong gak wani kon muni gak wani. Gak wani peno lek pancene gak nglamar mesti wani, tapi lek nglamar gak wani. Ndredeg ketara sikile ndredeg. Aku ndredege gak perkara wani gak wanine. Apa gak gegeran iki engko? Geger mbek sapa? Wonge. Lho lah lek pancene enggak lah mesti wani apa no? Lho wani. Wani ta? Wani. Wani piro? Lho. Gak ngono iki kon nyang. Aku dhewe kok bingung ya apa sing ngomong. Wis ayo rono wae, ayo. Ayo dinyatakno. Lho iki temen tak guyon iki. Temen ta? Temen. Lho. Ayo budal. Jokono berang. Ayo, kate dina gawe apa? Gawe apa? Budal lah. Iya. Ayo budal. Ayo. Dinyatakno. Ayo. Sampeyan delok-delok. Dhewe bojo napa mboten? Wong aja angger ngapik mantu ae. Dikek Sik Joko kok. nyerangap Joko napa? Sik Joko. Jenenge lak Sokran sih. Sokran. Sopir. Sopir. Lah niki, lah iki sih wonge. Iya, ayo ngomong. Engko dhisik. Oh niku. Aku iki kate ngomong kon pepet terus rene. Endi wonge? Lho ya iki maratuane jange. Lho iki maratuane ta anake. Iki sapa kok mripate kok abang? Lho jange kemanten Sokran nak sopir sih. Sopir. Lah iki sopir. Aku Sokran. Lho, sampean Sokran. Sopir. Oh, ababe gak ngene kok. Wah iki. Dudu iki. Wah, berarti mantune karo maratuane padha ae. Lho, dudu iki. Aku iki kon dudaya apa sih kon niku? Tak genano. Iki lak sopir. Genano. Sopir. Ayo, Sokran sopir. Sokran jenenge. Ayo, aku Sokran. Wonge dudu iki. Lho sopir apa? Ayo. Aku sopir lori. Oh, sopir proyek. Lho, keliru. Sopir proyek. Sing aja guyon to. Sopir proyek. Sopir apa? Proyek.
Ayo metu jiluk kan to. Lho keliru. Ayo metu jiluk kan. Metu. Keliru. Ayo metu. Tak gobrok Oh, kon. iki sopir an. Ya opo rek ora Lori. wong tuwa didu ya apa? Oh. Hop hop hop. Ho! Lho. Hop hop. Ho! Dun. Pak. Pundi kemantene Iki wedok? mantuku. Pundi kemantene wedok? Lah sampe lungguhaken. Nggih kula Lungguh. kemandene. Lho. Niki ta supir. Nggih. Sokran, supir proyek. Iki apa arep Nggih, iki? ngene iki. Wis sik entar. Entar ngene Pak sik. Kakak. Wis tak. Lah, Aku diseretan apa? Niki lho tontonan. Lho, Dek. Waduh, kena resesi temen re. Lho lha kok sapa sih kok? Iki dadi apa iki, Cak? Mangkane anak-anak nyopir jane belajar ndalang. Kecantol sinden, aduh mati aku. Ayo minggir nih. Partole kuwi iblis Ayo pancene. minggir, ayo. Lho, Bapak, sampeyan niku napane, Dik? kula niki bojone. Iki lagi enteni kernet wis ayo nyopir pakai kemanten. Pun kula wangsul mboten sida mawon kula. Wadah. Saiki apa terusan Pak kuwi dadi kemanten kok ya apa? Lah niki gudek gula. Ya iki Pak sisir aku, Cak Lho, lah Tolo kok kok iki. meneng ae ta oleh sopir wis do wanten koyo ngono. Wadah. Endi jare Lah wedok? iki Ya bojoku. kula niki. Oh, iki ta. Nggih, Dadi Pak. sirisiremu yo iki Kartolo iki. Iya, Cak Tolo. Ya ngono ae Ya apa? ngomong. Aku ki apa? Jeneng sampean niku asline sinten? Sopir. Oh, Jenenge? Sokran. Pancene ya Sokran. Sokran. Lha iki mung Sokran. Lah iku mang sokran supir proyek, lah peno Pak sopir laori.